Bapak Ibu, pada malam hari ini kita akan membahas masalah rahasia di belakang sirul Fatihah. Kita akan membahas opose rahasianya di belakang Al-Fatihah. Kan sering sing baca sirul Fatihah lah ngaten nggih. Karepe piye? Ingat, jangan kau mengatakan sesuatu jikalau kau tidak mengerti sesuatu. Sebab semua perkataan yang kau ucapkan mesti ada tanggung jawabnya. Dan mengerti sesuatu itu harus tahu dan harus sudah melakukan sesuatu itu. Pun paham? Okay. Jangan kau melakukan sesuatu, mengatakan sesuatu jikalau kau tidak mengerti sesuatu. Dan jangan berhenti pada ngerti sesuatu jikalau kau belum membuktikan sesuatu. Ibaratnya wong cerita kudu wis tau ngalami apa sing den ceritakake. Ngoten. Nek niku mengke pun lunas, mongko ketika saat bercerita pasti dalam hatimu tidak ada keraguan-raguan atas kebenaran apa yang sudah diceritakan. Sirul Fatihah niku akan Anda ngerti, Anda akan tahu dan mengerti setelah saudara mengerti dan mengamalkan ngetrapni hakikatipun syahadat. Sebab Fatihah itu salah satu rukun sah dan tidaknya di dalam sholat miturut pandangan syariat. Miturut pandangan hakikat, sah dan tidaknya sholatmu jikalau kau benar atau tidaknya syahadatmu. Syahadat yang dimaksud adalah persaksian, menghadap, melihat. Bagaimana mungkin akan sah sholatmu jikalau persaksian hatimu itu belum benar. Ini pandangan hakikat. Namanya kelas iku beda-beda dan berkat tingkat. Namanya kelas itu beda-beda dan bertingkat-tingkat, dan ini hukumnya tidak bisa dicampur aduk. Hukum kita yang ada di syariat tidak bisa dicampur dengan hukum orang yang kelasnya sudah di hakikat. Bagaimana mungkin sama
antara orang yang buta ketika berjalan dengan orang yang tidak buta, nggak sama. Bagaimana mungkin sama antara orang yang beriman dengan orang yang sudah ihsan? Nggak sama. Bagaimana mungkin orang yang tidak membawa tiket untuk masuk gedung dengan orang yang sudah membawa tiket? Jadi kelasnya beda-beda dan itu tidak bisa dicampur. Cuman saja Allah sampun memperingatkan, jikalau kau sementara masih di kelas 1, naiklah ning kelas 2. Jikalau kau masih di syariat, lanjutlah sampai ke hakikat. Sebab kesempurnaan sesuatu itu harus melalui terlebih dahulu yang namanya proses. Saya ja'alullahu ba'da usri yusra. Bapak Ibu, kita manusia itu mengalami beberapa proses untuk bisa sampai pada Allah, dan proses ini berlaku terhadap manusia. Ketika saat proses, kita tidak boleh di situ menganggap bahwasanya itu berat, jangan. Sebab kalau kita mengatakan berat, pasti yang terjadi di dalam hati adalah pesimis, jatuhnya kita akan diputus asa. Kita harus optimis, sebab optimis itu jatuhnya kita semangat untuk berjalan terus sampai pada tujuan akhir. Bis kembali pada rahasianya siril Fatihah. Kalau toh memang ada kaitannya antara sahnya sholat dengan bacaan Fatihah, terus ada apa dengan Fatihah? Kok gak lian bacaan Fatihah? Tadi saya katakan, sholatmu di hadapan Allah, indallah, itu benar dan tidak benar, afsah dan tidak afsah, kuncinya tergantung sudah benar atau belum syahadatmu. Persaksianmu itu sudah dikatakan benar di mata Allah atau belum. Dikatakan ing mungguh Allah benar atau tidak, itu tergantung belum atau sudah hatimu makrifat terhadap Allah. Makanya asyhadu itu tidak boleh berhenti pada la ilaha
jikalau berhenti syariat mengatakan hukumnya syirik. Gak oleh pedot, harus sampai ke ilallah. Wis ayo diurai galon sidik. Sampai gak usah mempermasalahkan ada khilafain, ada khilaf utawa bedo pandangan terkait bismillah masuk salah satu dalam Fatihah atau tidak. Ada kil yang mengatakan bismillah itu tidak masuk salah satu surat Al-Fatihah. Ada yang mengatakan termasuk. Wis kita nggak butuh pendapat sing khilaf itu, gak usah. Bah sing mengatakan termasuk, bah yang mengatakan tidak termasuk. Bismillah kelawan nyebut asmani Allah. Ar-Rahman kang welas asih ing dalem dunya. Ar-Rahim. Jadi Ar-Rahman itu diberikan terhadap siapapun, baik yang mukmin maupun yang kafir. Iku kebutuhan maisyatud dunya, kebutuhan duniawiyah Ar-Rahman niki. Sedangkan Ar-Rahim iki kebutuhan akhirat dan hanya diberikan terhadap mukmin saja. Ar-Rahim kebutuhan akhirat. Is. Iki kok nguraine sirul Fatihah wonten mriku. Saudara tidak akan bisa tahu dan mengerti sirine Fatihah jikalau ketika saat saudara membaca bismillah sementara hatimu tidak makrifat terhadap Allah. Ketika hati tidak makrifat terhadap Allah, otomatis hati makrifat terhadap selain Allah, yaitu isine Ar-Rahman. Apa isine Ar-Rahman? Kebutuhan dunya. Wis Ar-Rahman iku diwehke wong mukmin ambek wong kafir. Nek Ar-Rahim diwehke nak nggone mukmin fakot tok. Sapa sing den maksud wong mukmin ning kene adalah seseorang yang hatinya itu makrifat terhadap Allah. Sapa wong sing makrifat nang Allah? Ya kuwi wong sing nalikane orang yang ketika saat lesannya mengucap bismillah, maksud hati Allah itu Allah iku hidup. Nek umpama ditulisno cara lesan bidatil lah. You understand? Ya.
Kuwi mantuk-mantuk ngantuk apa mantuk-mantuk paham. Ngono. Iso aku ya understand tok wis liyane. Suk kuwi aku nek wong bahasa Inggris kaget sampean. Kaget. Iki durung metu. Wis. Sapa sing wis atine iku makrifat nang Allah, mongko hukum sing mesti dia akan mendapatkan rohin. Itulah orang yang tahu sirine Al-Fatihah, sehingga ketika membaca Fatihah iku mesti atine iku dunung, atine mesti makrifat nang Allah. Ya kuwi sing dadekke apa sing den laku dan berlaku di situ mesti muncul ar-Rahim. Lah ar-Rahim iki asine sing dibutuhno wong sak jagat. Apa iso ketemu ar-Rahimi? Lah wong golongan kita itu ada di Nurul Iman, mboten saged. Iku diibaratne oleh Imam Ghazali ana kebo mlebu bolongane semut, mboten saged. Nek semut mlebu bolongane kebo tasik saged, wong kebo mlebu bolongane semut. Lah niki artine ngene, golongan hati yang sudah makrifat nang Allah, apa sing dianggep golongan syariat, golongan Nurul Iman, dalan utawa duduk dalan, iku bisa dilakoni ambek golongan ahli makrifat sebagai jalan. Contoh, syariat mengatakan sholat sebagai jalan untuk bertemu Allah. Orang syariat selain aktivitas sholat, mbuh macul, mbuh mergawe nang tambak, nang kantor, iku ra bisa, iku duduk dalan. Tapi ahli makrifat hatinya pada Allah yang disebut ahli suhud, iku iso digedalan untuk bertemu Allah, karena ahli suhud sudah diajarkan dan hatinya beriman bahwasanya Allah iku di mana. Allah ora tenguk-tenguk ning jero masjid tok, mboten. Gusti Allah ya ning sawah, ana pasar, bahkan nek oleh aku ngomong juga ana komplek sing digawe sapa 2 1. Nemen to niki? Ahli suhud iku bisa iku digawe dalan untuk bertemu Allah. Jadi ahli suhud iku mboten dangkal, luas sekali, luas. Mangkane wong Jawa ngomong cah sing jero segarane nggih wonten mriku. Wis tak teruske. Ar-Rahman Ar-Rahim padha iku kang dadi sifate Allah.
Kui tidak akan bisa masuk pada Allah lewat sifat nek gak awakmu iku wis makrifat nang Allah. Nek durung makrifat nang Allah, yang terjadi dalam hatimu sifat iku kok aku ngaten kuwi. Padahal Ar-Rahman ya sifate Allah, Ar-Rahim sifate Allah. Lah nyapa kok aku? Karena kita belum makrifat nang Allah. Sehingga apa sing teka rupa rizki apa wae mesti ati condong ngiblat menyang makhluke. Contoh iki. Jenengan mergawe terus oleh bayaran, mesti sampean ketika durung dibayar jenengan nagih sebab ati sampean merasa kita yang bekerja. Nek gak dibayar ngamuk-ngamuk iku sing mesti. Maneh salat mesti sampean kali kula nuntut Gusti Allah ganjarane Gusti ndi. Lah sing 17 biyen kok gak didudune ra. Digodak. Ditagih. Sampean kali kula nagih Allah. Kula niki pun salat. Kula niki nggih pun laku sae. Nagih nang Gusti Allah. Apa uripku kok ya sik seret? Aku wis patuh. Salat ya wis tekun, sembarang hukum apa perintah wis tak lakoni, larangan ya wis tak tinggal. Urip iki kok pancet. Asale becak tetep becak. Nagih nang Gusti Allah. Lho, karena dasari ngaku. Saiki nang jopo gegeran pilihan antara siji ambek loro. Kuwi gegeran percuma, asale becak ya tetep. Lah nyapa gegeran? Kuwi wis dipondasi Allah atimu, wis diajari Allah etika ning atimu, ya. Rugi sampean kali kula ditekakno ujian siji ambek loro, akhire rame kekeran iso gak sapa-sapaan lho niki lho ya. Mesti muncul gegeman. Kuwi nek gak padha ambek aku tak gegem, gak usah ngono. Kita sudah diajari Allah lewat teladan sing wis den contohno terhadap sesepuh kita. Apa teladane? Hatimu tidak akan pernah mencapai satu kedamaian hakikiyah jikalau hatimu tidak bisa sampai makrifat pada Allah. Jopo umek iku wis lumrah, tapi umeke njaba aja kok dadekno alasan akhire merantak umeke jero aja. Sampeyan kudu duwe filter nang Allah. Aku iki repot ditakoni gak jawab, kate gak jawab piye tak jawab iku munyer ndasku. Gus jane sampai niku condong nang ndi, siji apa loro?
cek gak dawa-dawa ula tak jawab aku milih Gusti Allah. Lu cek paham ning siji ana Allah, ning loro ya ana Allah. Artine wis persoalan iku dadekno dalan atimu iso nuju ahad dateng Gusti Allah. Wis gak umep maneh, umep no mboten? Umep Pak. Nek umep balekno nang Allah maneh. Nek wis padha ngerti etika akhlak ilahiyah, aku kira tak pikir si A gak podo si B iku gak ada masalah. Bah si A iku rono, bah si B iku rene. Bagi hati yang sudah duduk di akadnya Allah iku yo gak ono masalah. Nek kabeh iku manglungguh ning kuno mendahno baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, iku mesti akan terjadi. Garakno berkahe siji desa siji negara dicabut dening Allah wa antum dolimun, iku karena kabeh penduduke padha berbuat dolim nang Gusti Allah. Apa bentuk dolimi? Meledingi Allah ati iki sujud nang sahwatudun iki. Mula lewat mensos niki aku peringatkan terhadap seluruh yang berkecimpung di situ, kembalilah hatimu pada Allah. Baik sing duduk di satu maupun yang di dua, kembalilah hatimu terhadap Allah. Kembali sing kados pundi to? Kembali yang bagaimana to maksudnya? Sibukkanlah hatimu untuk senantiasa berzikir terhadap Allah, senajano rogolan akalmu dideleh hundi wae, diletakkan di mana saja. Jikalau tindakan ini dilakukan baik mulai pemimpinnya maupun bawahan yang dipimpin ini, aku yakin berkah baldatun thayyibatun iki akan muncul. Boten geger. Paham nggih? Wis tak terusno. Anane geger sifat Ar-Rahman Ar-Rahim iku dalam hati iku duduk di taholi. Iki jenenge wong iki ngawur. Wis. Nomor 3, Malik Yaumiddin. Malik kang ratoni Yaumiddin. Dina-dina din niki dina apa? Ada yang mengartikan din iku dina pembalasan, dina kiamat dan lain sebagainya. Malik iku sifate urip sing ngeratoni alam, segala aktivitas. Nek atimu durung makrifat nang urip sing ngeratoni iku, otomatis atimu nuduh ada urip selain Allah.
sebab diuripi Allah. Jatuhnya nanti akan kita ngaku-ngaku selain al-haq hidup itu ada hidup lain yang ngeratoni, sehingga wajar muncul nek api songko Allah, nek elek parani songko iblis. Kakek ngombe mangku anyang-anyangen aku rek gak ono selangnya wis. Malik iki atimu kudu makrifat menyang urip zat sing nguasai segala hal sesuatu. Iku mal apa yaumiddin iku wonten mriku. Yaumiddin itu ngalam di dalam dohir, ngalam di dalam aktivitas apapun, itu yaumiddin. Ahli syuhud sing wis dikatakan ono kuno mesti hatinya condong terhadap apa jenis terhadap hidup. Iki termasuk yang tahu sirine Al-Fatihah. Lanjut apa? Malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kana budu wa iya kanas ta'in, kanas ta'in. Mung dateng panjenengan Gusti nak budu nyembah sapa ingsun. Wa iyalan mung dateng panjenengan Gusti iku nasta'in nyuwun pitulung sapa ingsun. Iki berarti proses suluk, proses suluk nuju wusul. Menjenenge proses ya mesti ana loro, ana sing madhep, ana sing diedep. Nek wis tutuk makrifat tulisannya apa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mboten oleh kalau tulis ya kuwi dipencak mu tulis itu. Makanya iku sengaja gak oleh ditulis, iku akan tahu tampak nyatanya bagi hanya orang yang makrifat terhadap Allah. Harap tak tulis ya tetep gak oleh munggu syariat, akhirnya tulisannya ono ing jero ati. Hanya kepadamulah ya Allah, dan hanya kepadamulah ya Allah saya menyembah dan minta tolong. Nyembah karepe piye? Karepe asyhadu mung dateng jenengan illallah. Nasta'in pitulung untuk berangkate asyhadu cek gak mandek ono syahwatu dunya isine la ilaha. Jadi ditulungi urip cekne tutuk illallah. Nasta'in iku ono kuno. Jaluk pitulung Gusti, atiku cek gak selingkuh menyang panjenengan. Iku bentuk nafsu lawamahnya di situ. Prosesnya ono kuno memangnya. Ya Allah, aku sampean tekakni perkara kenikmatan dunya. Rupa bojo utawa anak utawa dunya, tulung sampean pitulungi ati kula cek ora kesengsem madhep menyang kuwi. Paham maksudnya?
Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Perkara apa sing ditekakno Allah kemewahan tetep ati dalam jalur rasyad, dalam jalur petunjuk pitulung Allah untuk dateng Allah. Iki iso kelakon yen lamuno prosesi mboten berhenti. Oke lah, sampai dari berbagai macam penjuru untuk sampai pada Ponpes Jaya Baru ngaji. Ning gak sedikit orang yang di tengah-tengah gak jadi, gak sampai pada tujuan karena berbagai persoalan. Ono tengah-tengah telepon, Pak tutuk endi ning dalan mulya, anakmu loro, wis ngeluh ngene. Akhirnya balik kanan, Pak tutuk endi? Tutuk nang dalan, iki udan sing nilpun mang, wis lereno leren engko ae awakmu budhalo sak bakdane udan, ngajine mari udane mari pas ngaten. Siapa sing neluk Pak Emang? Nafsu dalam hatimu, nafsu yang ada di dalam hatimu. Pak tutuk endi? Gitu tengah dalan, lereno dhisik ning gunung ana toko sing tuku iku mang sing kok goleki leren. Ya wis mbasa ana kono, ngapunten ingkang kathah, wis berbagai macam persoalan. Akhire arepe mangkat maneh ngajine wis mari. Ya. Berbagai persoalan sing kono ngono kuwi. Wis Bapak Ibu, proses iku ojo berhenti teruske. Nek kuwi suluk kudu sampai kewusulan, ojo berhenti. Semata-mata apa yang dihadapkan kita itu minangka ujian. Terus ayatnya apa? Ihdinas siratal, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Duh Gusti, aweh petunjuk kula siratal mustaqim ing dalan kang jejeg. Iki nek ahli syuhud duduk dalan sing dimaksud laku syariat. Petunjuk dalan sing jejeg iku ati gak gampang toleh. Ati gak gampang toleh sakliyane gesang, senajano yang dihadapkan secara fisik iku syahwat. Akhirnya ceduk bojo anak dunya, atine tetep fokus nang urip. Lho ngene iki nek gak oleh petunjuk gak gampang. Gak iso atiku klik nang uripe nek gak oleh petunjuk. Ati konek nang Allah, makrifat nang Allah iku nek ora oleh petunjuk hidayah sangka Allah ya ora iso. Sirat dalan aktivitas mustaqim kang jejeg
ya lakune ati mung madhep makrifat nang Allah di segala aktivitas dan situasi apapun. Di sirat mustaqim iku yaiku sirotol ladzi an amta alaihim ghairil maghdub alaihim walad dolin. Ya kuwi dalan sing panjenengan cawisake dateng orang-orang yang kau berikan nikmat. Itulah jalan yang panjenengan berikan terhadap orang-orang yang kau berikan nikmat. Artinya piye? Yaiku kang maksud nikmat iku hati ketika saat bertemu Allah. Iku nikmat an'amta alaihim. Golongan-golongan yang hatinya orang banyak yang sudah sampai pada panjenengan Allah. Ngaten niki. Dalan yang diberikan terhadap orang-orang yang hatinya sudah makrifat terhadap Allah. Ghairil maghdub, bukan jalan terhadap orang-orang yang panjenengan ajar, yang jenengan azab, jenengan ghadab, waladolin, dan juga bukan jalan yang panjenengan berikan terhadap orang-orang yang berbuat dolim. Iki Pak, didalane wong sing iman, didalane wong sing dolim utawa wong sing den ghadab Allah iku beda. Piye bedane nanti ngene. Iki perbedaan antara ahli syuhud dengan ahli hijab. An'amta alaihim iki adalah ahli syuhud. Ketika dihadapkan Allah apapun, hatinya mesti condong menyang urip. Paham ya? Wis. Berarti hatinya madhep nang Allah. Ashadune iso tutu illallah. Berarti imame ati iku Allah. Sing tak maksud Allah itu duduk mung jeneng tapi hidup. Sedangkan ahli hijab ya niki ghairil maghdub ambek dlolin. Jalannya itu ahli dolim, mesti atine condong nang sakliyane Gusti Allah. Contoh dalan salat, ahli hijab mesti ngakoni yen kuwi salatku, nggih mboten? Nek wis ngakoni pekerjaan iku pekerjaanku, aturane yo mesti nggodak bayaran. Mula ojo heran salat kita yang seperti ini arep-arep ganjaran. Lah iki berarti iki bukan golongan orang yang tahu siril Fatihah. An'amta alaihim teng mriki golongan ahli syuhud sing dalane iku cetha nang Allah. Sapa sing dadekno ati condong menyang Allah, mongko jagat atine apabila peteng mesti diganti dadi padang.
Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijukum minadz-dzulumati ilan nur. Sebaliknya sapa sing atine mlaku dalan nang nafsu, berarti golongane maghdub ambek dolin. Kebalikannya, hati nggak iso ngalami padang, hati tetep buta. Nek peteng mongko gak cetha, Allah iku jengleh gak saged. Entek ya niki ya, kesimpulannya siril Fatihah adalah urip. Urip. No. Lisi sing gawedi urip. Man arafa nafsahu faqat arafa rabbahu. Iki orang yang tahu sirine Fatihah adalah orang yang tahu dirinya. Siapa yang tahu dirinya faqat arafa rabbahu, maka dirinya akan tahu Tuhannya. Sing den maksud ngerti awake iku dalam hal apa? Dalam hal kehidupan, dalam hal hidup. Dikatakan man arafa adalah wong sing ngerteni yen urip ning awake iku sejatine Gusti. Wis enak toh? Wis gak takholi lungguhe ning tajalli. Bisa untuk sampai ke makom iku riyadhah, prihatin sing disebut munajat. Wa idh qala Musa, tatkalane Allah dawuh nang Musa, Musa berangkat to awakmu nang gunung Turisina. Gunung Turisina itu adalah min asrafil majalis, tempat yang disucikan. Cara syariat iku gunung sing gak ngenakno Pak, kalah mek gunung Pacek ini lho. Ceritane iki ngene, nek nggone kitab apa lali. Gunung-gunung iki arepe diweni kabar akan dijadikan tempat Rasul Allah untuk munajat. Sing gagah, sing paling aku ngene wayoan. Sing gunung Turisina iku meneng mergae welek ngoten. Cara wong-wongan iku ngarepe wong iku dek ya tukang ngumbah sepatu. Ya ta, gak duwe pisan tapi atine apik. Lah sing ketok sugih, sing ketok gagah, ganteng, sing ketok ayu, paling aku. Pungkasane apa? Cebloke ana wong tukang nyemir sepatu. Lho termasuk gurune Syekh Abdul Qadir Jailani iku kan tukang nyemir sepatu. Iku piye? Nggih wis gak melok royokan, wis menengahi. Justru iku Allah ndeleh Gunung Turisina digawe lungguh munajate Nabi Musa dalam rangka menerima wahyu yang berupa kitab Taurat. Musa anak kunut 40 wengi arba'ina lailah wis munajat ning gunung. Jenengan kudu duweni Gunung Turisina. Ya. Endi Gunung Turisina? Enggak ya dhewe ning omah kono, kamar kene. Ndukur watu no pinggir kali monggo. Wis. Munajat yang jenenge. Iso ngono.
aku ra duwe panggonane sak kamar ya. Oni dadi siji, sak kamare dadi siji. Ya wis kuno ae. Gawe kursi kain lungguh. Utawa gawe dipan. Gawe bangku wis kain lungguh kuwi. Iku jimat. Kain lungguh kain tirakat. Sebab ngene dulur, panggonan sing kok gawe munajat. Cara ngomong bahasa mukasafah awak dhewe iku nak labete. Cara tasbih sing sampean gawe ngitung wiritan iki memunculkan satu karomah. Iki ya makhluk ngaten ta. Wis akhirnya dilakoni ambek Nabi Musa munajat. Proses sampeyan gak gampang sampean kali kula niki ngerti urip ning awake kuwi nek gak sampean tempuh munajat terlebih dahulu sampai di dalam ajaran kejawen ya. Kejawen iku ono sing disebut dulur papat limo pancer. Kuwi engko ketemu dulurmu iku. Kuwi nek sepanjang sik mastani dulur metuki awakmu padha mbek awakmu iku makhluk, awakmu durung iso nerobos nanggone urip, mongko dereng man arafa. Dereng ngertos uripe dhewe. Iku proses Gusti Allah nglakono proses sing ana kono. Sehingga si ana muncul kalimah nafsiyah amarah lawamah mutmainnah, berarti ana si papat iki ana perbedaan, berarti kuwi durung ngerteni sejatine urip. Tapi iki kok nek wis ora enek bedane dalam hatimu, dalam kurung wis ahad, ya iki sing disebut man arafa nafsahu. Iki sing disebut arafa nafsahu, wis ngerteni awake dhewe yaiku urip. Tandane ya napa? Ning ati sampean gak ngakoni urip iki uripku makhluk sebab diuripi, mboten. Tandane ning ati sampean wis ana pengakuan uripku iku Allah. Paham ya? Ya. Berarti kesimpulannya sirul Fatihah iku adalah lah iku sing nguasani segala apa wae, Maliki Yaumiddin, Ar-Rahman Ar-Rahim dan lain sebagainya. Nek iku wis bosan wong Jawa, iku nek wis kecekel tangan, liyane wis melok. Mana? Liyane wis melok, sehingga Ar-Rahim itu hanya diberikan terhadap mereka yang sudah dunung nang urip. Wis jelas nggih? Wis, kita masuk pada sesi tanya jawab ya. Barangkali ada yang perlu ditanyakan terkait materi niki wau, monggo. Saliyane nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten Gus nderek tanglet. Pandangan hati atau rasa ketika aku berdoa meminta, aku berdoa pada aku, hasilnya tidak jadi berdoa. Ketika aku bersyukur pada aku, akhirnya tidak bersyukur. Jadi tidak ada doa dan tidak ada syukur. Niku pandangan rasa, pandangan hati. Nyuwun niku pun bener nopo tes pundi Gus?
Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika saat proses solo iku masih sah hukumnya sing madhep ambek sing didep, masih berlakunya hukum jaluk ambek sing dijaluk. Ini perjalanan. Ketika saat berjalannya proses suluk belum tekan wusul, iku sah berlakunya antara sing madhep, antara yang menghadap dengan yang dihadap, antara yang minta dan yang diminta. Sehingga di situ berlakunya hukum wajib syukur, wajib minta. Dasare ud'uni astajib lakum. Ud'uni iku adalah perintah, jaluk menyanni laiki. Karena proses maka boleh dan sah-sah saja hukum jaluk dan hukum syukur. Tetapi jikalau sudah sampai pada kewusulan terhadap Allah, maka aran-aran minta, aran syukur itu sudah tidak berlaku. Yang terjadi di situ hanyalah jawaz, sifat wenang, sifat wenang. Sehingga jiwa-jiwa yang sudah ditaruh Allah di musyahadah iku njaluk, mesti ning ati iku isin. Mengapa kok isin? Ayo lah nyapa to kuwi njaluk. Njaluk iku asebab asale dudu wekmu. Krana wekmu iku gak klebu njaluk. Mboten. Senajan kok syariate klebu njaluk, tapi hakikate ora klebu njaluk. Syariate Allahumma, oke, Allahumma. Ning hakikate ati sampean iki gak njaluk. Tadi sudah saya katakan, jadi ini sifat jaiz, sifat jawaz, sifat wenang. Mengapa ada kewenangan? Karena makommu. Inna akramakum indallahi atqakum. Sak dhuwur-dhuwure pangkat derajat yang paling dhuwur adalah takwa. Ingersane Allah. Sedangkan takwa itu meliputi 3 hal: ilmu, amal, istiqomah. Yaiku nek cara Nabi Musa kapal. Yaiku nek cara Nabi Musa jenenge kapal, sapa sing munggah ning jero kapal mongko slamet sangka dene gelombang, badai, air segara utawa air bah. Sapa sing gak gelem mlebu nang kapal gak slamet, yugane dhewe jenenge Kanan, ana ndukur gunung ternyata ya gak slamet sebab banyune tutuk ndukur gunung. Sing ana njero kewan-kewan apa sak judu dideleh ning gunung melu, termasuk jaran ambek gajah. Nabi Musa supaya Nabi Nuh, mohon maaf kok Musa, Nabi Nuh supaya iki cegak anak pinak nok ndukur kapal sing jenengi
apa kelamine sing lanang dipedhoti dilebokno loker. Ngerti loker ya? Kotak-kotak lemah dicendelno. Cara peline gajah delekine, peline jaran delekine, macam-macam. Basa jaran iku ketok ana daratan sebab air laut banjir iku wis surut, saking senenge mencolot njukuk sing jenenge pelanangane kliru pelanangane gajah. Mangkane apa jaran iku pelanangane gede ana kono. Jebule semut sampak saiki gak duwe pelanangan, mangkane nek ketemu iku salam-salaman, isine wis ketemuan adalah ono gunung. Berarti maksudnya apa? Takwa itu adalah kapal. Dengan takwa itu kui akan selamat dari syahwatut dunia. Masih gede kaya apa syahwatut dunia, kui tidak akan tenggelam. Sebab sifatnya kapal semakin gede banyu munggah kapali tetap ono dukur. Artinya hatimu tidak akan bisa dikendalikan oleh dunia, justru dunia yang kau kendalikan. Jadi syukur wis gak ono, njaluk wis gak ono cara hakikate. Gampangane maneh, lesanmu bener maca bismillah karena hukum syariat, tapi atimu bidatil nek oleh tak tulis, ngoten. Dan itu tergantung posisimu. Nek kui posisi gak di tengah warga ijen gak mungkin Allahumma. Tapi ketika saat di tengah syariat iku dipeksa Allahumma. Tapi jaluke iku gak dadi jaluk. Jaluke cara syariat. Karena apa? Jenengan tahu ni ud'uni nini lho wis dunung. Sapa sing gelem njaluk nang aku ya fastajib, maka tak sembadani. Lha wae dhewe ngoten. Paham nggih? Dadi nek wis tekan makrifat, hukum syukur, hukum minta itu tidak ada. Yang ada hukum jaiz utawa sifat jaiz wenang. Senajano syariat dohir ngucap minta, ngucap alhamdulillah, tapi atine dunung nang gesang sebab ngerti sirine Fatihah. Nggih, ada lagi. Sampun Bu, renek sing tekok Bu, mboten enten. Wonten. Ah Ibu Eka ayo kasih mik kae. Mike diparingke. Oh. Petekane ning ngandhap, Pak. Petekane ning ngandhap. Cetut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe tanglet sing kula tangletaken bab salat. Bab salat. Nggih. Wonten ngene doa iftitah. Doa iftitah. Nggih. Nek niku lak wonten temene
salatku, ibadahku, uripku lan matiku iku lillahi rabbil alamin. Sing kula tangetaken ku niku rujuke das pundi? Tolong mohon jelasaken, matur suwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sak temene salatku, matiku, ibadahku, uripku iku Rabbil alamina sing duweni Gusti kang maha nguasani ngalam kabeh. Iku lillahi Rabbil alamina. Terus sing den takokne kune iku rujuke nang ndi? Wis iki nek bahas cara syariat kune ya nang hamba ya. Iki syariat proses suluk kune iku kunang hamba nang roh sing budal mang. Matiku, salatku, uripku iku lillahi rabbil alamin. Wis iki tata kramane proses syariat. Tetapi dos pundi kune iku pandangan hakikat. Nek pandangan hakikat kok ana mati. Mosok Gusti Allah mati. Nek masalah kaya salatku Allah wajar nggih? Uripku Allah wajar nggih? Sing matiku gak kurang ajar iki. Maksude matiku iki piye? Inilah Bapak Ibu hukum apa sejak baik secara syariat maupun secara hakikat sing jenenge yaumis saah iku berlaku. Artinya cara hakikat ngene, iki ning dunya ana pelajaran sesuk iku terjadi dina kiamat. Nah, yakin Pak nggih? Yakin, syariat yakin. Lho sing diwastani yaumil qiyamah, yaumis saah secara hakikat iku ndi? Yaiku kejadian proses pemfanaan ning atimu sakliyane Allah. Dunya-dunya padha diajurke Allah ning atimu iku proses kefanaan, dan kefanaan inilah yaumil qiyamah hakikat. Walaupun ini terjadi, sing diwastani yaumil qiyamah secara syariat hakikat pun berlaku. Artinya ning dunya berlakunya hukum syariah, ning akhirat juga berlakunya hukum syariah, yaiku kang westanan surga lan neraka. Iku syariat sih, iku makhluk. Cuman bagi ahli zuhud mboten maksude syariat dadi syariat, tapi syariat dadi hakikat. Duduk maksude mati dadi mati, tapi mati ikut tersimpan hidup ngaten. Hakikatku yo nang Allah iku bagi ahli zuhud. Cuman sing angel iki ngurai wa mamati ya, ternyata wa mamati matiku iku lillahi, wa mamati lillahi ya napa rabbil alaminan iku
Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati iku lillahi rabbil alamin. Mosok Gusti Allah iku mati, nek cara hakikat kune iku balik nang Allah, mosok si Allah kate mati. Mohal yen Allah iku mati. Lah wa mamati iku maksudnya hukum syariah di dunia berlaku, hukum syariah itu juga di akhirat. Sing dimaksud wong syariat iku juga berlaku, munculi surga lan neraka. Iki maksude wonten mriku. Sik durung dong, sik ngelu ya. Ngene cah. Wis ngene sing gampang mungkin. Lubeke kebuka ning atimu. Mati, salat, urip iku arang. Iku hanya sebuah aran. Di dalamnya hidup. Kuwi ndelok pergerakan makhluk. Katakanlah bahasa syariat disebut makhluk hidup. Karena ada pergerakan. Oh, no nyawoni. Iki sampai nontoke kan nang urip. Saiki didele makhluk sing mati jari syariat, koyok watu, koyok meja, koyok apa iki lah benda mati to. Ning kono ana padha mati utawa urip bahasa syariat iku masih sebutan. Inna sholati sebutan, wa mamati sebutan, wa mahyaya sebutan, wa nusuki ngibadah lan sapituruti iku kabeh sebutan. Lah atimu kudu condong menyang urip. Lah nek condong nang urip akhire ahad tunggal. Nek pitakon sampean kunin yo nang urip. Iki hanya berlaku bagi hati yang duduk di tajali. Saged diterima Pak? Nggih. Ayo ibu ndi mike mang. Allah itu hanya di Baitullah. Sampeyan baleni maneh Bu, mboten krungu kuping kula. Bidadari tenggene Baitullah merupakan tamu Allah. Apa Allah itu hanya di sana saja? Nggih. Bagaimana? Ngoten nggih. Baitullah iku makna pengertosane rumah Allah. Cara di Indonesia iku rumah Allah. Apakah Allah iku ning omah tok? Mboten, kadang Allah ya macul. Allah kadang ya dodol di pasar, kadang ning kantor. Di panggonan di situ ada Allah. Katanya ning Baitullah iku panggilan. Apakah Allah itu ning kono tok? Jabula mboten Bu. Dadekno pasar iku Baitullah, dadekno sawah iku Baitullah, dadekno kantor ndi wae iku Baitullah. Kau akan tahu dan selalu ada di Baitullah, rumah Allah, jikalau kau jadi kekasih Allah. Jadi kekasih Allah.
Orang yang jadi kekasih Allah adalah orang-orang yang hatinya sudah makrifat pada Allah. Iki bahasa hakikat loh Bu ya. Nek bahasa syariat Baitullah iku ya ning Mekah kulon, makane apa wong Islam kok masjid imamane ana kulon karena ditengarai Allah ana kulon. Salat ngadep ngetan lah salah sampean. Cara syariat lho ya. Karena Gusti Allah ana kulon. Etan iki matahari, gerombol, macem-macem. Lho nek wis ati sampean ketemu Baitullah wis ana Baitullah hakikate, ternyata Baitullah iku ya ana masjid, ana musala, ana omah, ana WC, ana kantor, ana sawah, ana ndi wae. Walillahil masyriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fatamma wajhullahu, di panggonan ning kono ana wajahe Allah. Jadi jawabane Bu, mboten wonten mriko tok Gusti Allah. Mboten enten mriko tok, ndi nggon-nggon ana Allah, yaiku Baitullah. Sapa yang tahu Baitullah hakikate adalah mereka yang sudah diletakkan Allah di kumpulan ahli syuhud. Ahli syuhud itu sapa? Ahli sing hatinya condong mung dateng urip. Mata